Wah, wow, rokoknya kita suwagar deh. <coughs> Heleh, cita-cita ini waktu. Jangan-jangan cita-cita ini pindah deh. Pokoknya, cita kurang. Mungkin, kita duduk ini, umurku, agak kan, nih. Obong. Ngerokok e sik aktif ya, <tuh> Oh, aktif nek wis diahari tanpa rokok niku. lah, enek slogan si rokok membunuhmu wonten niku, si beneran lho. Mboten ajri te. Kosema bunuh sama bunuh kan lah, Mas. Ora nek rokok membunuh ki, doktere sing rokok ya lho. Tak kira le, rokok membunuhmu, lah membunuhmu ora membunuhku kok. <tuh> Membunuhmu ngelak ni pilih si yang mati Langge Wang muda si orang rokoknya wato Ndawa ndawa ke umur Langge okay. Senengannya oh, tapi kerateng eh, ini Eh keluar ni kala mas Cangkem keluar ni cangkem sampah Tanti ni rokok doyan hmm. <laughs> Subutan pilih-pilih <bila -bila. laughs> Si yang paling subuh nengi Rokok ratu nah, Rokok ratu napa? Rokok ratu <laughs> Ndeku pungaling ano ndeku? Karo rokok teri. Nah, rokok di teri kocok. Ah. So, ane unjaluk suwok? rokok teri. Terus, ingin ikut, namun maling, terus ane dijak tanggapan, diuncali rupanya. Iya. Yang nyusul, mesti diuncali. Ini ngopi yang ratakan, yang mau ngejak lho. Eh, tanggapan, tekan Nyugjo, tekan Sopo. Ndeku sepoh ini ngomahin. rogol. wong tue iki wis nang omahe durah suuk sembure wis ibarate dirahap ape nah, wis ora. Worde caici-caici caici kudanan masuk angin malam. Masuk angin. Ya kan blonyohe jathe-jathe masuk angin nggo roke ora seger lho, Dek. Mas jatu, Dek. Kuwi arek iki bawa ate ngerokok. Ora iso ilang. Wis karepane pastor utuk. Kadung nekek nggih. Lah. Ya nah, mulai kelas Papa TSD lah mas Pun ngerokok? Pun, pun belajar ngerokok Kelas, kelas Papa TSD ni ku tahun bintende? Sekitar tahun... 65 65 Nih ku cek belajar nah, 65 mulai... kaya saniki tahun rongewu walulas Telung <laughs> puluh lima tahun karo walulas tahun Seket... 5, 5, 5, 5. Seket luruh tahun pun anjinan ngerokok Mungkin Neng, nah, ini kerenjeru dodonu kerenjeru langsir ya Woh kaya ini Ini yaa, Ya, anu ini kuk Ya, anu ini karek Ngoni kemahasin mas Hmm, oke penting pokoknya ya Nah Pokoknya ini apak sehat ngerokok mesti segerin di kator ini kuk rokok ini kuk orang sehat, okay. <laughs> nah. sehat lah mas, tandanya mas Hmm, oke okay. Orang raksa sehat Perhatian ya. rokok